Oke yuk, aku mau buat puding mentega lapis coklat yuk. Ya, ini bahan-bahannya yuk. Ada ada agar-agar, coklat dan putih ya yuk. Tepung maizena, terus vanili bubuk, terus coklat batang, terus susu kental manis, sama kental manis coklat ya. Naruh mentega 1 ons, 2 kuning telur, gula 1 ons. Oke, dan air 500 ml. Oke. Ini cara buat mentega putih ya guys. Iki yuk di sok yuk agar-agar sing warna putih yuk disok yuk. Terus vanili bubuk yuk, iki wajib ono dan kudu harus ono. Soalnya nek gak ono yuk engko wedine mambune amis. Oleh pakai kuning telur. Oke yuk. Gulane iki yuk kan 1 ons. Tak bagi jadi 2. Jadi setengah onan yo. Nek awakmu pengen legi yo, monggo ditambah lagi, terserah, up to you. Oke yuk. Dan iki SKM yo yuk. 3 saset ya yuk digunting. Campur dari situ ya yuk ya, kecuali telur dan mentega. Oh iya, mentegae iki yuk kudu dicairno dulu. Oke. Sekali lagi, mentegae dicairno dhisik ya guys. Oke. Terus iki dikei banyu yuk. Saya sarankan harus pakai takaran ya yuk. Nek bagi pemula, nek aku sih yuk kadung ahli jare. Nek aku kan wis gelek nggawe puding ya yuk. Jadi aku apal banyune sak piro-piro yuk. Iki 500 ml nek menurutku ya yuk. Nah, 500 ml bagiku sudah pas ya. Iki diaduk-aduk yuk. Diaduk-aduk ben enggak ada sing bergerindil. Terus yuk jangan lupa kasih air lagi sedikit. Ini bagiku kurang dikit. Nah, tambah titik gas yuk. Nah, oke yuk. Hop, sakmine yuk. Terus kita panaskan di kompor. Ini apilnya genine cilik pol. Yo, ojo gede-gede, mundak gosong. Terus iki kuncine ku diudek terus ya. Kok oleh leren, ya oleh leren nek pegel. Nek ate mbok tinggal nanti gosong. Nah, nek mbok tinggal turu ya gosong yuk. Oke yuk. Kita aduk yuk. Terus yuk. Kita aduk biar tidak ada yang bergerindil yuk. Genine cilik pol ya yuk. Ojo lali di like, di subscribe, di komen channel Pawon Deso ben cepet berkembang dan oleh bayaran supaya iso tuku peralatan sing lebih canggih yuk. Sing apik, sing glowing lho yuk. Oke yuk. Ben awakmu semangat ndelok video-videoku ya yuk ya, ben gak ngene-ngene to ae cek ana perubahan. Oke yuk, dilanjut yuk, iki diublek-ublek yuk sampai blekutuk ya yuk. Diublek-ublek. Terus nah, iki kuning telur dan mentega cair diublek dari situ yuk. Nah, terus putihnya yang ini tadi yuk diambil 1 centong utawa 2 centong ya yuk. Delok entah yuk. Gak gelem juga centong yuk mursal lho. Lho entah lho. Kolai apa yuk harus nyotengno yuk. Kamerai lho. Harus nggak coli. Tadi yo lho entah kelakuane. Lho, tapi gak apa-apa lah yuk. Tapi podo ae kok yuk. Iki kok bakalan nyampur kok yuan. Dan bakalnya juga enak. Disuntak kabeh yuk. Diublek-ublek terus iki diaduk cepet yuk. Soalnya kan ada telurnya yuk. Wedine kok berkuil ngono, berkuil. Nah, terus yuk diublek-ublek terus sampai belkutuk. Diublek-ublek iki kok temen yuk. Rasanya enak yuk. Iki aku juga sempat gagal yuk gawe iki yuk. Iki aku yang nggawe sing kedua kalinya yuk. Soalnya apa? Ya ngono mau yuk, ngadoke kurang cepet. Terus apa jenenge ku? Wis tak soke langsung kayak ceritane mana yo. Iki disok ning ngene wadah ya yuk, terserah wadah apa ae sak karepmu, sepenting wadah, sepenting ojo kok sok nungone tempe, porot. Nah, kita sisane titik yuk. Aku mang duwe cup cilik yuk. Mek sitok tok tapi yuk. Nah, tak sok nungone cup.
Terus lanjut yang coklat. Iki coklat bubuk lah, agar-agar bubuk ya, sing warna coklat. Disuntuk ning wajane pancet ya yo. Terus BTW iki wajanku anyar lho yo, glowing kan. Asine yo gak anyar yo, wis ketiko, cuman gak tau tak gawe yo. Baru pertama aku ngonten iki aku tak gawe yo. Iki anti lengket wajane yo. Jos tenan oleh persenan. Iki yo tepung maizena cukup 2 sendok makan, ojo kekeh. Misalnya awakmu pengen 1 sendok makan boleh, 2 sendok makan boleh. Pokoknya ojo dikabeno yo tepung maizena saini kayak mau. Cukup 2 sendok aja. Oke, lanjut. Gula pasir masuk semua ya gula pasirnya. Dikoreti sik yu. Lah iki tanganku wis bersih yu, wis weso yu, lho ndalo wis cuci tangan bersih nggae sabun, wis steril, bakteri. Oh, lo bersih. Oke, lanjut. Terus iki kayak susu kental manis yu, 3 saset juga yu. Sebenarnya kalau pakai susu cair juga lebih enak. Tapi ini ala-ala anak kos dan ala wong deso. Tadi budgetnya ya juga deso, juga murah. Sepenting rasanya endulita, oke? Wes dikoreti. Oke. Lah, terus iki dikei banyu yuk. Lah, banyune iki yuk saya sarankan lagi ditaker ya yo. Ojo niru aku. Nek aku biasa nggawe puding dadi ero. Sak piro-pirone ya yo. Nek awakmu lihe ya gak apa-apa sih niru koyo aku ngene digelepek ngene iki. Nah, iki banyune sing coklat iki yo 600 ml yo. Saya sarankan 600 ml. Nek awakmu ketitiken engko cepet apa mbeku, cepet gumpal. Nek kakean yo gak dadi yo dadi opo. Nah, iki terus diudek-udek ya yo ben gak ono sing bergerindil, oke? Iki dublek-dublek, sadurunge ndek kompor iki dublek-dublek sik yu. Engko nek wis ndek kompor yu dadi gelombang, atlas gelombang apa iki ngumpal. Ngomongku belepotan cuy. Hai. Is yu. Iki kayak coklat batang yu, coklat batangnya 100 gram. Awakmu tuku ning pasar ono yu nduk bahan kue yu. Ngomong tuku coklat batang 100 gram, pasti ono regane murah. Macem-macem, ono sing 9.000, 10.000, bahkan ono sing 13.000. Sakarepmu yo, up to you yo. Awakmu tuku sing rega murah, rega larang, terserah budget Anda. Iki yo, sokno kabeh yo. Apa coklat batange yo. Iki mosok aku sempet ragu yo. Terus akhirnya tak tublekno kabeh. Lho, tak tublekno kabeh coklate akhire. Lho. Iki kok dadi puding sing enak endulita pokoke yo. Nah, lanjut panaskan nang kompor ya yo. Genine cilik ae. Jangan lupa genine cilik ae. Nek ojo gede-gede. Sembarang nek gawe panganan iku ojo digedhekno. Apa kompore engko nek mbok gedhekno dadi kebrangas, kosong, gak dadi badokan. Oke yuk, iki lanjut dublek-dublek ya yuk. Biar coklatnya cepet mencair. Lanjut, oke lanjut. Terus diublek-ublek disampai kok meni blekubuk ngono ya. Blebek. Lah iki dadine yo wis koyo jeneng ngono lho, koyo jeneng ngono, blebek ya. Iki teksture yo gak kental-kental nemen, yo gak cer-cer nemen, sedengan ya yo. Lah, kayak ngene iki lho yo. Iki diudek cepet yo yo. Diudek-udek terus. Ojo sampai ditinggal. Saranku, nek sing coklat iki ojo atik ditinggal. Polai apa yo? Gelis menggumpal. Mbok tinggal sediluk gosong. Iki mangkane iki kuncine kudu diublek-ublek terus ya. Dikublek-ublek. Diublek-ublek. Nganti ceguken aku rek. Oke. Langsung iki kok disokno ning ngene puding sing warna kuning warna kuning. Puding mentega mang ya yo ya. Langsung ngenteni pudingnya mentega set dulu. Nah, iki set yo. Langsung tak suntakno kabeh. Oh iya yo iki mau yo sempet mengeras sing ngene anu ada cup iki mau yo.
karek titik mau. Akhirnya tak panas maneh yo, terus tak suntekno nang ngone cup cilik. Iki tak panas maneh pudinge ben mencair. Terus tak suntekno nang ngone cup sing cilik yo. Delok enta. Iki sempat menggumpal lho, menggumpal yo. Iki menggumpal. Polahe aku kurang cepet oleh nyuntek. Saranku cepet-cepet yo oleh nyuntek ya yo yo. Polahe aku mengumek karo kameraku rek. Tak geser ono, tak geser rene ora ketok gambare. Akhirnya tak uripi maneh, tak panasno dan akhirnya mulus. Loh, iki wis dadi yo pudingku yo, cantik kan? Pudingku kan iki rasane temenan Indulita. Iki kena digawe hajatan yo, apik di cup nek menurutku yo yo. Mantap pokoknya. Nek gawe lamaran, gawe hajatan, gendurenan sembarang dingal, pokoknya enak didol juga iso. Iki seperkape regane 2.500 wis pokoke laris pol nek 2.500 iku pol murah. Wis enak, wis jangan lupa di like, di subscribe channelnya Pawon Deso, di share seakeh-akehe ben awakmu gak ketinggalan video-video selanjutnya. Sareng heo, bye.